Tanjakan Etan Talun, Desa Ngrandu, Kecamatan Suruh, Kabupaten Trenggalek. Oke baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge para dulur-dulur adah kinang kabeh. Ketemu maneh ning terabas-terabas adah kinang. Tetep jalur yang arah Desa Mlinjon. Yen wingi sampean tak sepilne jalur sijine. Lah saiki jalur nomor 3 iki termasuk dalan anyar ning Desa Ngrandu. Tujuan tak gawekne video iki kangge dulur-dulur sing pengen liwat kene gen aja iso sampe kesasar. Nah, khususnya nek kangge dulur-dulur sing omahe ku adoh, minimal sampean ngerti suasana jalur pedesaan. Malah sampean iku sing omahe ning kota, sing jelas sampean iku mesti penasaran karo suasana asri sing iso ditemokne ya mung anane ning desa-desa ngene iki. Ya wis dulur, tak rasa cukup sak mengene anggen gumatur. Wong kuat mangan punten menawi lepat kula nyuwun pangapunten.